Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi ya Rasulullah. Salam salamun alaihi ya rafi'a syani wa taraji an fataya jiratan diwadi wa karomi. Umat Muhammad nalika tangi saking kubure rolan swarnane siji ra ana tangan sikile sebelum conglara akit tangkane nomor lorone celeng rupane sebab gampang maring sholati. Ya Rasulullah salam salamun alaihi ya rafi'a syani wa daraji an fataya jiratan war'ata'alami ya uhailal judi wal karami. Papa tutuke matu keti sebab conggoro tilukune nomor limane batet kandane merko nyamarki ing durakane enam kerumpung pritil kita ke sebab nakseni karo omongi. Ya Rasulullah salam salamun alaihi ya rafi'a syani wa عن فتي جرة وتعالي يا أهيل الجود والترمي. Mugi-mugi kang ahli ngaji ing omong para radona seni pitune ora ana lesane tutup milinan ketiye merkora kelam nakseni ing perkara kang mesti beneri. Ya Rasulullah salam salamun alaihi ya rafi'a syani wa tarajim an fataya jiratan uhailal judi wal karami. Wanune jungkir wali sirai sabab nalika ana donyane gelap
banjur akhire mati tanpa glakoni tobaté glakoni zina banjur akhire mati tanpa glakoni tobaté. Ya Rasulullah salam salamun alaih ya Rafi asyani wani wadarajim an fatayyaji radal alamin ya uhailal judi Soraine ireng rupane matane biru kedewatane kepageni saking nerakane sebab comangan pondok yatime kepageni saking nerakane sebab cok mangan pondok yatime. Ya Rasulullah salam salamun alaih ya Rafi asyani wani wadarajim an fatayani radal alamin ya uhailal judi wadi wal karami sepuluh kebalan butuke sebab ing donya tukang klarake bapak ibune dilarake akhire anak berputrakane bapak ibune dilarake akhire anak berputrakane. Ya Rasulullah salam salamun alaih ya Rafi asyani wani wadarajim an fatayyaji radal alamin ya uhailal judi wadi sewelas utama atine untune kaya sungu sapine lambene dope ilate mele mergo ing donya minum arake lambene doble ilate mele merko ing donya minum arake. Ya Rasulullah salam salamun alaih ya Rafi asyani wani wadarajim an fatayyaji radal alamin ya uhailal judi wadi wa karami rolas wajahi wulan
من هو